Bismillahirrahmanirrahim. Dugi ayat 42 sampai ayat 40. Ayat 20 sampai ayat 22 sampai ayat 23 sajane sami mau. Cuma kalau bagi ini sing delokne sok padha maksudnya. Makanya sampai ayat 23 ra kok. Jadi pembahasan itu satu kasus yang kemudian dijelaskan untuk menjelaskan kasus itu sebagai pengertian. Jelas nggih? Semua nih. Mulai marai ilmu niki ra mbok anggap larang, mergo ora manfaat ya apa-apa. Paling duwite malah. Padahal kula ngawajib tawanan. 20 sampai 26. Sing kula bagine. Sing 20 sih. Iki masalah ghanimah. Ghanimah niku napa? Rampasan perang. Sing dadi asbabun nuzule ayat. Diwingi pun kula aturne lepas berjuang niku rukun. Nek wayahe nampa hasile niku rata-rata terus geger. Aja sampai ini. Ini wong nom karo wong tuwek royokan ghanimah. Ten niku sing ngendikane taat nama berwarung pasang. Ini pun kalau jelasnya kan gini Pak Min Tawangrejo. Ya, jadi manut karo Kanjeng Nabi masalah dum-duman ghanimah, jadi rasa engkel-engkelan. Sing tua ya rasa rumangsa bener. Sing nom ya rasa rumangsa paling berjasa, pokoke manut karo Kanjeng Nabi. Dhewe kalau jelasin teng mriki awal akhir niku kudu taslim. Kuncine Islam niku taslim. Oke, jadi sadurunge perang ya kudu manut karo Kanjeng Nabi, sakbare perang ya kudu manut karo Kanjeng Nabi. Iki terusane. Ayat 21 niku kanggone wong-wong sing iman, wong sing iman niku wong sing melok perang. Ayat 22 sampai 26. 22 sampai 26. 21 sampai 26. Jadi sing ayat 20 kuwi wong Islam diomongi, kowe masalah bondo rampasan perang manut Kanjeng Nabi dum-duman. Terus ayat 21 sampai ayat 26. Gatek niki. Ayat 21 sampai 26 dumateng tiang-tiang ingkang kafir. Konteksnya sama, konteksnya masalah perang. Dewi pun kalau ceritani sampai sejarah komplit perang Badar. Perang Badar perang yang tidak disengaja. Perang sing ora disengaja. Perang yang untuk menunjukkan kuasa Allah. Wong 300 gak iso menang karo wong 1000. Ora masuk akal. Ora masuk akal. 1000 niku pasukan sing siap tempur. Sedangkan pasukan Islam sing wong 300 mung siap nyegat wong bakul. Jadi untuk menunjukkan kuasa Allah. Kok sampai menang niku jelas mukjizat. Ketika mukjizat wis dimuncul karo Gusti Allah, ternyata tiang-tiang tetap ing dalam keadaan kafir. Kan enggak tetap? Tetap keadaan kafir. Lah niki pelajaran, kalau tarik niki. Ini pelajaran. Pelajaran ini ngeten, dimireng niki bahaya. Makane pentingin njaga lisan iku ten mriki niki. Dadi wong njaga lisan ora mung ceblok ing rasani utawa ora mung
miso sak piturute. Sing maksud njaga lisan sing luwih penting tenan. Dadi fal yakul khairon aw liyasmut niku sing paling bahaya ten mriki. Urutane ngene, menungso niku duweni nafsu. Nafsu niki wau kemudian berpola. Gampangane ngoten mawon. Sampune nafsu yang dipolakan oleh manusia itu kemudian menjadi pakem. Ini rumusnya. Ini mungkin urusannya kalian lisan. Karena hati-hati. Njaga lisan itu yang penting kan mriki niku. Ora kok njaga lisan lek hati-hati dadine ngrasani wong mboten. Niku nggih penting. Tapi yang paling medeni ten mriki. Dadi pakem terakhir. Lah sing maksud dadi pakem niku pripun ngeten. Ngeten kene iki nggih. Abu Sofyan, Abu Jahal, paling Kanjeng Nabi. Niki turun presiden. Kanjeng Nabi simbahe Abdul Muthalib jenengan nggih pirsa. Niki wong tiyang sing nunggu Ka'bah. Nunggu Ka'bah niku ora kok pengertiane pejabat sing mentereng. Presidennya tetep niki. Wong nunggu Ka'bah niku wong sakniki ya bangsane tukang nyapu, tukang resiki Ka'bah ngoten niku. Aja mbok pikir Abdul Muthalib memiliki kepangkatan yang tinggi. Memang secara hakikat pangkatnya dhuwur, jaga Ka'bah, tapi secara pangkat donya dia tetep asor. Paham iki ya? Semua tenan. Jadi Rasulullah itu sanatnya, nasabnya darah, kuwi generasi sing asor pangkate donya niki. Lah Abu Sofyan, Abu Jahal niki wong-wong sing kepangkatan donyane dhuwur, dadi presiden, dadi pemimpin kaum. Dong iki. Maka ketika umur 40 tahun Muhammad lonjangkan nggih. Muhammad mendeklarasikan dirinya menjadi seorang rasul. Oke tenan. Ketika Kanjeng Nabi sudah menjadi rasul, maka baginya mereka didorong nafsu, kemudian nafsu yang dipolakan kemudian jadi pakem. Pakem itu jadi kebiasaan. Maka dua orang ini memiliki pola yang kemudian dipakemkan. Napa pakeme? Muhammad ingin menjadi presiden. Pomo kalimatnya mboten ngeten, sing jelas Muhammad itu merubah kemapanan sosial. Wong wis menak-menak ngene kok dadak gawe goro-goro. Padahal Kanjeng Nabi mboten wonten urusan iki. Kanjeng Nabi nggih dakwah mau. Kowe dadi presiden tetep kok dadi presiden. Sing jelas kowe dadi presiden yo tetep tauhid karo aku. Ora ono urusan Muhammad gawe acara-acara nyebar agama terus pengen menduduki posisi-posisi penting pangkat dunia ini mboten wonten. Tetapi sama mereka apa yang dilakukan oleh Muhammad ini dipolakan kemudian menjadi pakem. Bahwasanya ketika ada orang sing merusak tatanan kemapanan, kuwi dianggap wong sing merusak. Paham nggih? Maka kebenaran Rasulullah niki dilawan oleh politik-politik sosial. Kulo ora tahu, contoh paling gampang tenan awake dhewe. Kulo ora tahu urusan desa ini kan dadi napa ora mau tahu. Tapi kan kubu sebelah kan mumet dhewe. Sing jarine kula mulai ngendih posisine dhek, sing mulai dhek sing babat jare sing ngedai jamaah sakniki kula kan. Niki kebenaran yang kemudian dilawan dengan politik-politik sosial. Lah sapa sing ngetokne pola yang nafsu niku ati. Ati kemudian dikeluarkan menjadi sebuah pola kemudian jadi pakem atau kebiasaan. Siapa yang kemudian memakemkan, kemudian muncul politik-politik sosial sing jarine Muhammad niku pengen menduduki posisi-posisi penting.
Ya dimulai dari lisan. Lisannya Abu Sufyan, lisannya Abu Jahal. Maka sering mereka itu mendatangi Muhammad. Masyhur nih. Mat kowe sajane njaluk. Lek njaluk wedokan tak golek. Lek kowe njaluk pangkat tak kei kedudukan. Sampai Kanjeng Nabi kan ngendikan di napa dilunggone kali Abu Thalib. Masyhur sampai dadi lagu qasidah Nasidariah nih. Masyhur. Pun to Pak Lek, kok matahari ning tangan tengenku, bulan diwehne tangan kiwaku, aku tetep ora bakal mandek ing dalem nyebarne agama kan ya to. Karena Muhammad ditawani kepentingan apa? Sosial. Makanya wong sing dhisik dhewe mlebu neraka niku para ulama. Ulama sing napa mboten saged jaga lisan. Dan saking terbukti ada ulama-ulama sing nyerang ulama sanese jare ulama niku sesat ajarane macam-macam. Akhirnya kan muhibin-muhibinnya akhirnya jamaah dia kan tetap melo benci kiai tersebut. Sing kebenarannya jelas jauh dari kebenaran yang semestinya. Nah karena sudah menjadi pakem, akhirnya pakem ini merusak hal yang seharusnya menjadi hak mutlak Allah. Atau sing kulatur nih, agama niki kagungane pangeran. Tapi orang dengan mudahnya mengatakan, oh rasa ngaji karo kuwi sesat, sanate ora jelas sapi turut. Karena kepentingannya sudah menjadi kepentingan sosial. Niki ngati-ngati. Maka wonten kaidah Arab sing ngendikane lesane ulama kuwi luwih tajem tinimbang pedang. Ngeten iki gara-gara. Mane hati-hati. Ketika berfatwa itu hati-hati. Mana rasanya urusan-urusan agama. Tajamnya ada semacam ini. Ya walaupun yang dibicarakan dia benar, mungkin termungkin dijelaskan. Kebenaran asik ning donya tetap relatif, Pak. Mboten sak, mungkin termungkin dijelaskan. Makanya hati-hati. Ketika berfatwa itu hati-hati. Ini sing ngendikane fal yakul khairan auliyas. Ini mungkin dawa ceritanya dari sebuah lesan. Makanya tak suwun hati-hati. Mending suwe-suwe guyon lah. Dadi wong seneng guyon, rasa ngomong masalah apa? Agama. Bahaya. Ono ilmu ora jelas ngeten niku bahaya. Contoh barusan kan kalau ngomong kali Pak RT masalah zakat niku, hati-hati ini bahaya. Mergo napa? Mergo akhirnya dia tetep gelem ra gelem akhirnya pegel karo tradisi-tradisi sing sampun wonten. Padahal sekelas kerang wis gelem zakat pun apik loh. Tapi karena Pak RT wis kena omongan kula, akhirnya kan Pak RT gelem ra gelem mindsetnya sudah tertata dengan omongan saya. Ini medeni, makanya ulama lek kula kan mau ngoten kok. Lah banyak ulama-ulama di Timur Tengah itu gara-gara lesan itu jadi pertumpahan darah. Jadi kebenaran itu terpola. Yang bisa mengalahkan kebenaran juga pola-pola dari lesannya orang. Contoh saat ini kalau tak ngerti gimana, akan semuanya akan seperti itu. OPM, saat ini OPM loh, Papua Merdeka ya. Kamu akan mengatakan bahwasanya OPM ini adalah golongan orang yang makar terhadap negara, kan nggak tahu? Lah kenapa mereka dibilang makar ya karena lisannya orang-orang yang mengatakan dia makar. Saya pertanyaan ini diganti. Lah OPM itu diganti dari OPK. Organisasi ini Papua Merdeka ini diganti organisasi Kerang Merdeka. Kowe apa gelem nek kowe dicap makar karo negara? Kan mboten gelem. Karena kowe ning jero ne kan ngono to. Sani ngeten. Wonten tiyang niku sing ora seneng kali Mbah Rula Marno. Kudu didemo. Lah sing demo Mbah Lurah Marno iki mesti mbok cap wong sing ora bener utawa wong sing makar. Sakniki sak wali, lha terus sing dadi lurah niku kula, terus jenengan jamaah kula. Utawa sing makar niku jamaah awake dhewe. Jenengan sing wani ngomong lek jamaah mungkin wong sing makar.
Nah, kalimat makan ini kan terbentuk dari lesan yang terpola, ngoten lho. Karena mereka punya kepentingan. Paham begini kita? Ini hati-hati, betul lesan ini hati-hati. Cok gampang justifikasi wong itu gampang. Ngecap wong itu gampang. Apalagi seorang tokoh kayak Pak Mudin kayak kula, hati-hati, lek omong niku hati-hati. Sekali omongan diruwakne wong terus terpola, kebenaran itu akan tertutupi dengan pola-pola istilahmu itu. Misal jamaah dhewe niki. Jamaah itu ora tau bahas napa-napa, jenengan jamaah niki ngomong ngaji ngeten iki. Akhirnya nek wong ora seneng akhirnya ngomong kayak jamaah gosane jamaah sing sesat orang Jawa aturan. Dan itu dikembangkan terus sampai ya jamaah ini tetap jamaah sing boten Jawa aturan. Dari mana datangnya? Dari lesan. Lah kemudian siapa yang mengeluarkan lesan yang pertama? Mesti lesan yang wong sing ra seneng karo awake dhewe. Jadi kebenarannya awake dhewe akhirnya dikalahkan oleh politik-politik sosial. Wong ade wujude ning kene iki mau ngaji tapi jarene ade wong ora ngerti. Paham begini ya? Hati-hati, makanya hati-hati. Terutama orang-orang yang didengarkan fatwanya. Ini jenenge fal yakul khairan aw yasmut ning kono. Jadi Kanjeng Nabi ngeten iki dipolakan. Pun rampung masalah niki. Lah ndelalah, ini bagi saya, ini saya pribadi ya. Kalau kayak bintang, karena bagi saya pribadi. Rasulullah itu wafat. Ini dawa ceritanya. Rasulullah itu wafat, ya gelarnya hanya sebagai nabi. Hanya beberapa orang Islam tertentu yang mengatakan Muhammad itu mati sebagai presiden. Lek kula sing niki mboten setuju. Kula tetap setuju Rasulullah meninggal itu dalam keadaan gelar kenabian. Kayak orang jabat napa-napa. Paham nggih? Iki kula ngaji kali kula nggih anut kula. Lah kemudian Rasulullah ketika wafat itu terus diganti oleh Abu Bakar yang gelarnya kemudian menjadi khalifah. Lah sistem khalifah ini kemudian mirip-mirip dengan presiden. Yon duwe menteri, yon duwe wazir, nggih. Yon duwe wazir yang sami mawon kali menteri. Akhirnya pola khalifah ini sama dengan presiden. Sampai akhirnya kepada zamannya Sayyidina Ali. Nah ketika zaman Sayyidina Ali, sahabat terus mulai gerabak-gerabak nih. Wah, lelek ngene iki berarti tinggalane Muhammad iki padha wae. Muhammad pengen gawe sebuah negara. Lelek padha-padha gawe negara niki balik nih teko lesan iki. Hati-hati maka. Lalu podo-podo gawe negara yang tetep iki sing luwih berhak jadi presiden. Maka Ali harus berhadapan dengan Muawiyah. Sinten Muawiyah niku anake Abu Sufyan. Harus digembor-gembor terus soal Ali jadi presiden, sing mantas jadi presiden tetep kowe. Lalu Muhammad itu jarine mbiyen mung gawe agama tok ternyata ente-ente ya Muhammad gawe negara. Lah sing ngomong Muhammad gawe negara niki cangkeme wong. Itulah yang disebut lesan yang berpola. Les pola jadi pakem. Makanya hati-hati. Merasa gampang ngarani dia. Mungkin terwingking mungkin dijawab kali Allah ayat. Tapi kebenarannya sing ning donya mesti relatif. Rasa geting teman-teman kali dia. Wis pokoknya mboten maksiat mboten apa-apa. Makanya Ibnu Umar itu diparani ketika peperangan Ibnu Zubair sing kula critakne jenengan niku. Lah kowe ora melok perang. Ora. Lah Gusti Allah kan wis nurunke ayat perang. Beda kan. Nek zaman Kanjeng Nabi aku melok perang mergo musuhe wong kafir. Ngilangi fitnah, ngilangi kemusyrikan. Lah saiki wong Islam kok perang karo wong Islam. Nek biyen perang ngilangi fitnah, nek saiki perang pula fitnah. Manis Ibnu Umar mau perang. Jadi ada sebagian ulama sing ngoten iki. Lah karena Ali, Utsman, Umar, Abu Bakar dianggap wong sing gawe presiden, sedangkan Arab pernah punya presiden yang namanya Abu Sufyan, maka terus wong dikembangke nafsune kemudian dipolakan kemudian menjadi sebuah pakem utawa kebiasaan. Wae padha-padha gawe negarane, padha-padha gawe presidene, yo balik ae ning zamane dinastine Abu Sufyan biyen. Akhirnya Muawiyah getol nglawan Sayyidina
Ali yo dugi mriki mengke pecah kabeh, mengki teko Syiah, nggih teko Murji'ah, teko Khawarij. Gara-gara napa? Gara-gara cocok. Hati-hati. Ora usah ngomong agama bener kowe wis. Goblok dadak ngomong agama bareng. Ngomong guyon ngomong panganan sing enak medeni guyon. Kowe polakan terus kubu sebelah kubu sing salah kubu terus kamu polakan terus ya mbok bener dhek tetap akhirnya nanti berkembang di masyarakat jadi napa salah. Sama dengan ketika mereka mempolakan jamaah awake dhewe. Dia ini melok-melok pisan terus mulai nyesat-nyesatne gurune jenengan termasuk nyesat-nyesatne kula ya terus akan terpola. Kayak jamaah dhewe jamaah sing makane wong sing dhisik dhewe mlebu neraka niku ulama sing ora iso njaga mergo lisan ulama niku luwih tajem tinimbang pedang. Makanya hati-hati. Awara sing kemengke perang sampai teko Malik bin Abdul Marwan. Tapi dinasti Umayyah sing kepapat. Awara Ahlul Bait dipateni terus gara-gara napa? Gara-gara kita tinggal atas-atas iki kula suwun. Dadi niku wis mukjizat wis niki sing dingendikane ten ayat 23 niku. Jadi padha mek kewan. Wis ngerti sing bener mukjizat wis didudoni tapi tetep ora iso iman. Wis sawise ora iso iman, malah dhek gawe pola-pola sosial. Muhammad pengen dadi presiden. Terus dipola. Dan iki sing dingendikane kaya dene kewan. Wong sing wis ngerti mukjizate Gusti Allah, wong 300 musuh wong 1000 kok menang sing 300. Berarti niku mukjizate Allah tetapi dia tetap tidak mau iman. Nah, kenapa dia tidak mau iman? Ya niki, karena mereka mempolakan nafsunya, kemudian mentradisikan apa yang diyakini sebagai nafsunya itu. Hati-hati, Pak. Mane kula ditanglet titi ya. Gus sing sae zakat niku ten sukane langsung apa ten masjid. Lek sing di dadekne kasus kowe ora gelem zakat ning masjid iki mergo kowe pegel karo panitiane, lek kula malah tak serani tak kon zakat ning masjid supaya rasa irimu niku ilang. Mboten Gus, objektif. Lah objektif tetep sing apik langsung dikene kepada yang bersangkutan. Dadi ora usah ngelek-ngelek ora usah. Makane kula sering matur khusus kangge jamaah kula sing ngaji kali ini. Ora perlu nyalahne tiyang. Mungkin sapa ngerti kalau nyalain tiang itu budal itu boten teko ati ting budal teko nafsu. Lah kena nafsu sing dipolakan kemudian terus disampaikan jadi sebuah pakem utawa napa tradisi utawa kebiasaan. Akhirnya jamaah kula niku nganggep sak anak turune apa zakat fitrah dideleh masjid niku termasuk kategori sing salah. Karena napa? Karena pola dan lisan saya yang berangkat dari sebuah nafsu. Oh, paham begini. Hati-hati tenan. Makanya kula niku wis naudzubillah ngomong penting, naudzubillah wis ngomong ngeten iki mau ngaji akeh guyone. Karena sekali omongan saya jenengan cekeli dan omongan itu adalah menyalahkan orang lain kemudian terpola terus ya jadi salah. Waris Gus kula salat ten musala apik. Ten masjid tapi kudu apik ning masjid. Berarti musala elek, ya ora elek, sing elek sing ora salah. Iki ngoten terus jawaban. Mergo lek kula niku ora seneng karo musala, terus kula ngegol-ngegol masjid, akhirnya akan terpola. Lek musala niku tetep elek. Padahal aku lali sing ning njaba ning musala sing ora salah nggih pirang? Iku contoh mawon karena terpola. Pun paham nggih? Ngaji Quran ngoten iki. Setelikur. Baca nih. Makanya orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati Allah dan Rasul, dan juga janganlah kamu mengkhianati amanat yang dipercayakan kepadamu, sedang kamu mengetahui. Sampai 29. Ini ceritanya Abu Lubabah. Abu Lubabah niku mengke pertobatane ning tiyang Raudhah sing ngarep dhewe. Jadi Abu Lubabah ning cagak ngarep dhewe mengikat dirinya bentuk pertobatan
kepada Rasulullah ora bakal mangan, ora bakal ngombe sadurunge ikatannya dilepaskan sendiri oleh Rasulullah. Bani Quraidah. Ini gara-gara cangkem nih ya. Ini gara-gara lisan. Rasulullah kan mengatakan perang. Perang kepada Bani Quraidah. Bani Quraidah ini dikepung Rasulullah plus minus kila wakila 40 hari. Dikepung yang jero benteng. Terus akhirnya Bani Quraidah ini menyerah. Ketika Bani Quraidah ini menyerah, dia mau menyerah dengan syarat harus diadili oleh orang yang bernama ana ning kono pinggire. Itu likur. Ana tafsirnya pinggirnya lho. Ana lho. Tak tutup ini. Itu likur sama likur. Sa'ad bin Mu'az. Ya, ini gara-gara nih. Perhatikan. Ini gara-gara lesan nanti. Akhirnya Abu Lubabah nih, niki mengikat dirinya, ditaleni nggo stagen ngoten. Ten cagak Raudhah ngarep dhewe, paling pinggir dhewe. Ini makame Kanjeng Nabi, terus niki cagak niku, Mbak, ngarep dhewe. Niku makane jenenge Babu Abu Lubabah, ngarep dhewe, eling Raudhah. Nah ini ceritanya ya, Bani Quraidah niki karena sudah dikepung 40 hari oleh pasukan Rasulullah, akhirnya dia menyerah. Ini jero benteng. Menyerah dengan syarat dia mau menyerah ketika kasusnya ini, kasus Bani Quraidah yang diperangi karo Kanjeng Nabi. Dia harus menyerah, masuk Islam atau bayar pajak. Niki gelem diputusnya karo wong sing jenenge Sa'ad bin Mu'adz. Ketika Bani Quraidah mau menyerah, mau ya, berarti akan, mau atau akan. Ketika mereka mau atau akan menyerah, mereka dikode oleh Abu Lubabah. Ten hadis ngendikane dikode gitu. Kowe lek menyerah dipateni karo pasukane Muhammad. Ning kono wonten istilah-istilah bondo karo anak. Nyapa kok sampai Abu Lubabah maringi kode dumateng tiang-tiang Bani Quraidah? Mergo ada sebagian anak dan harta Abu Lubabah yang masih dikelola oleh Bani Quraidah. Lah akhirnya Abu Lubabah sing maringi kode ni wau, dhek ngrasa berkhianat kepada Rasulullah. Akhirnya piye ayat 17? Janganlah kamu ya ayyuhalladzina amanu mengkhianati. Padahal Abu Lubabah ini budal ten Bani Quraidah sing dawuhi nggih Kanjeng Nabi, piye carane kowe budal Bani Lubabah, piye carane Bani Quraidah iso nyerah. Begitu Bani Quraidah arep nyerah malah dikode karo Abu Lubabah aja berarti pun khianat. Maka sing ngendikane ten hadis niku Abu Lubabah niku ngendikan piyambak, belum sampai kaki saya bergeser, saya sudah menyadari kalau saya khianat kepada Rasulullah. Akhirnya Abu Lubabah seminggu naleni awake ten cagak Masjid Nabawi Raudhah niku sing ngarep dhewe. Lek ora diampuni karo Allah, dia ora bakal mangan, ora bakal ngombe. Sampai dikandani karo para sahabat, tobatmu wis ditampa. Ora bakal aku mangan lek urung diuculi dhewe karo Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi diuculi ikatan. Maka tiang Arab dewi dikenal dengan sebutan Babu Abu Lubabah. Ini gara-gara apa? Ini gara-gara lesan ini. Hendaknya akhirnya rusak kabeh.
Akhirnya Bani Quraisyah ini mboten sida nyerah. Akhirnya mungkin terjadi pertempuran, akhirnya jenenge penaklukan Khaibar. Ini gara-gara apa? Cangkem. Hati-hati mangan. Sama kan? Karena Abu Lubabah belani anak, belani bondo, berarti orang lillahi ta'ala ada yang ngongkon aja nyerah ki mau. Ini nafsu yang dipolakan yang kemudian menjadi pakem. Akhirnya manut kalau Abu Lubabah, Bani Quraisyah lah situ. Ya, pun paham nih ya. Ini fatwa ulama nu ngati-ngati tenang. Ayat 30 niki sejarah hijrah Rasulullah. Sejarah hijrah Rasulullah. Ayat 3 Jadi mulai tempat tidurnya digantikan oleh Sayyidina Ali. Terus dia hijrah dikancani karo Sayyidina Abu Bakar. Itu ayat 3 ketemu ra? Bon? Dua channel, tolong. Dan ingatlah ketika orang-orang kafir Quraisy menitipkan tipu daya terhadapmu Muhammad untuk menangkap dan memenjarakan atau membunuhmu atau mengusirmu. Mereka membuat tipu daya Wis. Jadi Kanjeng Nabi arep digropyok ning daleme. Mat ilingo, Mat. Jadi kasusnya ini disampaikan kepada Muhammad tapi pelajarannya kanggo awake dhewe. Perhatikan iki rada ada kalimat langsung dan tidak langsung. Jadi ketika Rasulullah niku omahe arep digropyok karo kafir Quraisy dan mau dibunuh, akhirnya Rasulullah diparingi wahyu karo Gusti Allah, akhirnya Rasulullah tindak ten Madinah dikancani Abu Bakar sing tempat tidurnya diganteni karo Sayyidina Ali. Saya eling cerita niku. Eling nggih? Lah, ayat 3 niku maksudnya pripun? Senajan kowe iki duweni pakem kebiasaan sing budale teko nafsu, kuwi tetep bakal kalah karo nure Gusti Allah. Intinya kebenaran itu tidak bisa ditutupi. Walaupun kowe fitnah Rasulullah pengen jadi presiden, walaupun kebenaran kamu lawan dengan politik sosial, Gusti Allah tetap bakal ngerti endi sing bener, endi sing salah. Berarti kowe mbok kowe ngaku bener. Pokoknya pengajian Gusti Allah kudu ditutup. Mergo NU-ne gak jelas, sanate gak jelas, alirane sesat. Mbok sing mbok omongi koyo-koyoke bener 100% pun Gusti Allah tetep luwih Jadi wong niku sing mbok omong niku kebenaran mutlak utawa omong kebiasaan yang munculnya dari sebuah nafsu, Gusti Allah mesti luwih wis dong niki nggih. Ayat 10 ayat rampung. Hapus Mas. Ya, kita bicara masalah kebenaran yang dimanipulasi. Nah, manipulasinya itu berangkatnya dari nafsu. Makanya hati-hati. Kowe arep ngecap wong iki berdasarkan kebenaran mutlak apa kowe mergo ra seneng karo wong kuwi. Nek kowe ra seneng karo wong kuwi terus tutup agama tok, Gusti Allah tetep pirsa. Pun Mas, sakit anggap pelajarane 10 ayat nggih. Jadi maca Quran angan-angan sak maknane. Panjenengan nek badhe ngelokne tiyang niku dirogo sik atine. Aku ki bener-bener tulus lillahi taala apa mergo faktor ora seneng. Lek tumus teko atimu mergo faktor ora seneng, terus omonganmu dirungokne wong niku akan jadi pola kesalahan yang terus-menerus yang berangkatnya bukan dari lillahi taala tapi budal teko nafsumu. Pun paham nggih? Hati-hati tenan. Aja anggere ngomong gak seneng. Kowe iku ngomong gak seneng mergo nafsumu. Karena kan kula sering matur, contoh paling gampang, ukuran ngoten. Ngomong ngono kuwi sing kedaden ning anakku terus piye? Contoh sing paling gampang kan kula sering matur Mbak Mudin nyeneni cah cilik-cilik niku. Kuwi mergo nafsumu apa mergo lillahi taala? Mergo mbok ngilmune apa mergo nafsumu? Iku contoh paling gampang. Cah cilik-cilik nu mare mboten kusuk, Gus. Kowe apa ora cah cilik apa kusuk? Kan tetep ra kusuk to.
Berarti kowe nyenengi cah cilik ora mergo lillahi taala, ora mergo ilmune, mergo nafsu. Lah nafsu kemudian mbok polakan terus. Cah cilik-cilik ning masjid marahi ra. Terus itu akan jadi pola bahwasanya cah cilik itu ning masjid marahi ra rame. Itu yang kemudian yang saya katakan nafsu yang dipolakan kemudian bisa menjadi sebuah pakem atau kebiasaan. Munculnya dari mana? Dari mulutnya seorang ulama. Mohon paham nih, medeni toh. Makanya dirogoh tenan atine, lar ngelekne wong niku dirogoh tenan atine. Iki nafsu apa? Teko ati sing dingilmoni utawa teko Gusti Allah tenan. Wangil Gus bedane. Lek angel tetep milih menang mergo fal yaqul khairan aw liyasmut luwih becik menang. Masuk ya, dingilmoni. Jenenge sithik-sithik kan dingilmoni. Ya dingilmoni. Yang ngremeng dhewe. Ini karo kancane dhewe. Belah. Terus 10 ayat terus. Wah, masih antoi bojone brewok. 31 sampai 33. Aktornya namanya Nadhr bin Haris. Nadhr bin Haris. Kalau singkat mau nggih, kalau mboten cerita dawa-dawa. Nadhr bin Haris ini orang yang suka pergi ke Syam. Yaman sami mawon, Persia sami mawon. Ini tidak sesederhana ini. Cuma kalau sederhana ini dengan bintang paham teman-teman. Quran ketika Rasulullah membacakan Quran, Nadhr bin Haris ini orang kafir, Pak. Rumah tenan ini pelajaran ini penting. Mas Diri barang ben ngerti. Ketika Rasulullah membacakan Quran, salah satu isi Quran itu adalah cerita orang-orang dahulu. Gitu? Ceritanya kaum Ad, ceritanya Nabi Nuh kan ya, tentu? Ini yang kemudian sekarang jadi polanya orang-orang Yahudi, makanya ingat-ingat. Lah kemudian ketika Rasulullah menjelaskan isi Quran itu tentang cerita orang-orang dahulu, Nadhr bin Haris ini ora kalah. Ketika dia pergi ke Syam atau Yaman atau Persia untuk berdagang, dia pulang bawa kitab-kitab. Kitab-kitab itu sing sakniki jenenge novel atau majalah. Yang isi dari novel itu adalah cerita orang-orang dahulu juga. Dari sini Nadhr bin Haris seolah-olah walamat Quran mungkui podo karo bintang. Majalah lo tambahi, TV lo tambahi, YouTube lo tambahi, Google. Perhatikan. Dan ini akan jadi polanya orang sekarang. Rumah ini kacau benar. Contoh. Maksudnya apa ini pelajaran? Termasuk termasuk komik. Sopoy lah. Contoh. Ketika orang tidak diakui, kemudian dia menjadi orang yang terkenal. Contoh. Enek wong sing awalnya tidak diakui, kemudian dia menjadi orang yang terkenal. Ini ceritanya sinten kira-kira? Muhammad. Gitu? Dari bukan siapa-siapa kemudian menjadi orang yang tapi kue moco ngeten iki mboten asik. Kue moco orang yang tidak diakui menjadi orang terkenal. Kue luwih seneng cerita atau ngrungokne ceritane sapa? Naruto.
Naruto kan ceritanya waduh, dari yang tidak diaku menjadi orang. Ini contoh paling mudah. Dengan wes seneng cerita-cerita kepahlawanan. Ceritanya sinten? Ceritanya orang-orang barat. Bagaimana Napoleon Bonaparte, kemudian bagaimana orang-orang barat itu menaklukkan dunia, bagaimana Albert Einstein, bagaimana Adolf Lincoln, bagaimana Hitler. Kowe lu seneng bacaan-bacaan ini. Kowe ora seneng cerita-cerita kepahlawanan tentang sahabat. Gak seneng. Maka Quran sudah bukan menjadi bacaan lagi, tapi Quran sudah menjadi kekalahan daripada buku-bukunya orang-orang barat. Sami kata sing dilakoni karo Nadir bin Haris. Podo-podo cerita wong biyene mendinglah maca Quran, maca hadis. Tapi ora, kita sudah senang dengan cerita-cerita yang bukan dari Quran. Cerita ketika orang itu mendapatkan masalah. Orang-orang kita hari lebih senang ketika melihat Indosiar. Kisah nyata, mati ini terus tabrak motor itu lebih menikmati. Tapi orang-orang tidak pernah menikmati ketika orang itu mendapatkan masalah dengan ceritanya Nabi Ayub, Nabi Yusuf. Gak seneng, moco ngeten iki mboten seneng. Ini Quran sudah mulai dilupakan. Padahal arti kok apa Quran wonten. Contoh paling fenomenal, bagaimana ketika presiden itu seorang wanita. Pasti orang-orang kita hari ini lebih senang membaca referensi barat. Bagaimana ketika demokrasi itu dipimpin oleh wanita. Kowe lali bahwasanya Sayyidatuna Aisyah kuwi tahu jadi pemimpin. Kapan? Ketika perang Jamal. Orang ngerti toh? Karena jenengan lebih senang jadi pembaca-pembaca novel atau karangane wong. Lagi pentingnya ngaji. Pahamlah, ra pahamlah pokoknya ngaji. Minimal kowe duwe referensi Quran yang menjadi bacaan utama. Kok jangan tangan mawon. Cerita tentang nopo? Mesti lek boten Quran, hadis mesti wonten. Tapi kita kurang senang dengan bacaan-bacaan itu, kurang senang. Luwih senang delok YouTube, luwih senang delok Facebook. Lebih terinspirasi dengan cerita-cerita orang-orang barat. Dan padahal itu saduran semua. Ketika Nabi Sam'un itu diangkat, ceritanya orang menarik, tetap kalah dengan Samson. Ketika bajak laut, The Pirates of Caribbean, muncul filmnya, tertarik. Pada ketika Sulaiman Al-Kanuni kemudian memiliki armada angkatan laut, jenenge Samuel Barbarossa, kok ora pengen. Padahal bajak laut itu adalah punyanya Sulaiman Al-Kanuni. Boleh senang dengan bacaan-bacaan orang barat. Quranmu mulai mbok lalek. Ambil, tinggalin HP atau tinggalin ngeracuni. Jangan buatan koper maca Quran. Kacau nih punan. Mau sampai ulama-ulama itu karena sudah tidak bisa membendung seperti ini, akhirnya banyak ulama-ulama kita yang bikin tafsir. Salah satunya tafsir yang paling fenomenal, tafsirnya Wong Muhammadiyah itu Al-Manar. Karena tafsir Wong pergerakan-pergerakan. Karena untuk mengalahkan tulisan orang barat sudah tidak bisa lagi. Kemudian It's Me, saya tahu elek, mulai dari menangi It's Me, bahasa dari Habibie barang zaman dia. Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia sampai bikin koran jenengin apa? Republika. Kangge mengcounter nyata-nyata nih. Dan dia akan terjebak dengan bacaan-bacaan seperti ini kalau tidak kembali kepada Quran. Contoh, wong barat sekarang lagi menyerang Rasulullah, poligami. Wong kok bojone songo. Maka seorang Rasul itu pasti seorang yang hiperseks. Tapi lek kowe maca hadis, kowe maca Quran, sing dirabi Kanjeng Nabi songo niku paling sing kena disetubuhi, niku paling mung lek loro ya mung siji. Sayyidatuna Aisyah dereng sekecilian. Garwane Kanjeng Nabi songo umure 54, suwidak, tua-tua.
Terus kenapa mereka dirabi? Mergo sing lanang mati. Nyapa kok mati? Belani Kanjeng Nabi. Pomo mboten dirabi kalih Kanjeng Nabi malah zalim dumateng sahabate. Mergo kowe perang belani aku baru no bojomu mati. Lek ora tak rabi bojomu diramut karo wong. Maka Kanjeng Nabi ngerabi. Lah ini didapat dari mana? Dari hadis. Lek kowe bacaan wong barat yang akan mengatakan Rasulullah poligami, lek Rasulullah poligami mesti hiperseks. Pun paham nih. Contoh kayak presiden wedok niku, zamane Megawati. Ten Fathul Muin, nah ini kan bacaan-bacaan kita harus senang dengan bacaan-bacaan kita. Makanya jangan ngaji seminggu peng telu kurang. Untuk menangkis ini lah, kalau perspektif menangkis ini kurang, seminggu kowe ngaji ini kurang. Ten Fathul Muin, syarat menjadi pemimpin itu songo. Ruang ini, kalau pendet 3 mau, kowe tak latih pinter. Songo, setunggal niku lanang, loro niku menguasai ilmunya, telu niku adil niku ora tau duweni kasus kriminal. Pun tak tekon ben paham tenan. Karena mereka dapat kayak gini ya dari kitab-kitab ulama. Lek kowe maca muntaka barat, kowe mesti elon-elon wong saiki. Ya dadi mendung ngoten. Saat ini kalau tak ngerti, niki wonten calon. Ini syarat pemimpin itu 3 nih. Wonten wong wedok, calon pertama itu perempuan, yang nomor 2 itu laki-laki, nomor 3 laki-laki. Ketika dihadapkan pada permasalahan seperti ini, wong Islam atau jenengan, mergo ngerti nih panutannya Kanjeng Nabi Muhammad seorang laki-laki dan ulama-ulama kita laki-laki, kowe mesti tidak menghendaki pemimpin seorang perempuan. Dingin mau nisik Pak, syaratnya pinten? 3, di rumah ini. Sing lanang niki lanang, berarti mlebu nomor 1 syaratnya, nggih toh? Tapi dia ora menguasai, dia lulusan SMP. Dia adil, gak tahu korupsi, gak tahu maling, gak tahu di penjara. Lanang nomor 2 niki, lanang. Menguasai, tapi tahu maling, tahu di penjara. Berarti 3-3-nya syarat ini mereka berdua tidak masuk. Ada seorang perempuan yang dia menguasai dan dia juga adil. Dia mau kalah persyaratan mau neng syarat lanang. Seumpama dari syarat fikih niki, jangan tetap belain lanang apa itu? Mikirnya kudu ngoten. Jadi syarat seorang pemimpin ten mungkin mboten 9 lek mboten 11. Tapi kowe wis kadung mengacu pada seorang laki mergo pemimpin sak donya iki rata-rata lanang. Niku sing dimaksud nafsu sing dipolakan itu tadi. Lah, kula mboten belani pemimpin wedok mboten biar jenengan ketika berpikir itu objektif ngono. Ora elon-elon grudak-gruduk mergo kurang wacanmu. Syarat 9 kita gampang syarat 11. Syarat 11. Laki-laki nomor 2 dan nomor 3 ini cuma mumpuni syarat 5. Sing wedok niki dari 11 syarat dia mumpuni di 9 syarat. Kowe milih lanang itu tepat? Paham begini? Mergo ngertimu imam sholat itu tetaplah lanang ngoten lho. Pada syarat seorang pemimpin itu 11, sing lanang cuma memenuhi syarat 5, sing wedok memenuhi syarat 9. Paham begini, Bang? Karena apa seperti ini menjadi kacau? Mergo wacanmu kurang, kowe elon-elon wong barat. Negara kok dipimpin wong wedok, terus macam-macam. Kowe lali lek Sayyidatuna Aisyah pernah jadi pemimpin. Jadi yang dipimpin adalah sahabat-sahabatnya Rasul, ya biasa wae. Dong iki dugi mriki. Niku dugi politik. Jadi dugi liya-liyane. Albert Einstein itu dia menjadi orang terkenal setelah percobaannya yang ke-99. 1 sampai 99 dia gagal, yang ke-100 dia baru berhasil menemukan rumus yang namanya E sama dengan MC kuadrat. Ini setelah percobaan yang 100 kali. Kamu lebih nyaman dengan cerita-cerita orang seperti daripada cerita perjuangannya Rasulullah. Mergo wacanmu Quran, wacanmu kitab, wacanmu hadis niku kira.
Kalau jadi nembe dugi mulai kitab kula Fathul Bari sampai juz 42. Niku mawon separuh dugi kitab asli dari wonten. Fathul Bari kira-kira sampai khatam juz 100 kira. Iki kula tuku kabeh. Ayo menak jenengan terus maca kula terus awake kowe kan ngono ae ta. Tapi kowe kan manut tau kan angel ngono lho. Kowe luwih seneng dengan bacaan-bacaanmu sendiri. Tanbiul Ghafilin sing jenengan waca niku kitabe 11 set. 11 juz, kok tumbas? Ini kan dia jenengan pengen ngerti kitab lho. Dereng sing ten omah etan sing omah impong pinten kitab apa? Ya kita harus gemar dengan bacaan-bacaan seperti ini, bukan bacaan-bacaan orang barat yang dititipkan dalam tulisan-tulisan koran, YouTube, komik dan sebagainya. Enjoy kowe ngerti cah cilik sing pinter jenenge sapa? Conan, detektif Conan. Ora komik ta? Aku lali pripun alime Al-Ghazali, pripun alime Imam Asy-Syafi'i. Lali kowe ora seneng maca ngeten, kowe seneng maca Conan. Wonten melih pengendali air, pengendali api, sinten? Al-Fatah. Terjemahan Nadir. Ya. Kowe seneng maca-maca ngeten iki. Kowe lali kita punya Khalid bin Walid. Sekalipun perang dia tidak pernah kalah. Wonten sing naklukne Palestina. Nggih. Ketika perang salib namanya Salahuddin Al-Ayyubi. Motivator-motivator kita nih kowe seneng ini iki ngono lho. Pencak silat, kalau seneng lah, kalau imbangi kan, kalau film sih nggak mikir-mikir. Wonten pencak silat sing paling fenomenal, Ip Man, gitu. Wing Chun itu jurusnya. Kue lali, saya dinali ratau kalah perang tanding. Sampai karo pencak silat apa nih, cak wong NU nih pagar musa, nih latihan tawasul sih nih saya tinggal. Ali, wong ali memang orang ditawasul mergo jadu gelut, ngawur kabeh. Mana? Sinten tokoh-tokoh sendiri cerita mawon. Islam punya semuanya. Pemikir-pemikir Al-Farabi, Ibnu Sina, pemikir-pemikir, penakluk Spanyol, Torik. Sampai didadekne salat nih loh. Salat Jabal Torik. Ini penakluk-penakluk Eropa. Kita punya Muhammad Al-Fatih. Tapi kok ora seneng, macane ora seneng, ya seneng Avatar, gitu. Naruto kuwi, gitu. Aduh. Kowe nek didelok teko ayat 31 33 niki, kowe ngaji seminggu kali kula lho kurang. Kira. Kowe kudu ngerti Al-Ghazali, sekelas Rasulullah, sekelas Nabi Musa kalah kali Al-Ghazali ketika guyonan utawa ketika debat. Aku gumun karo Einstein. Kowe gumun karo wong desa Kerang sing sugih. Sugih endi kare Abdurrahman bin Auf. Sing bondone lek untane ditokne Mekah Madinah niku wong lewat mon mboten saged. Dadi ten riwayat Abdurrahman bin Auf niku dingendikane lek pas wayahe pasaran, untane Abdurrahman bin Auf niku ditokne, arep lewat niku arep obah mon angel. Mergo sak Madinah niku bek untane sinten? Abdurrahman bin Auf. Kita lebih senang dengan ngeten-ngeten iki. Tokoh muncul sinten. Sesuatu dengan bacaan-bacaan yang tidak bersanad ngeten iki. Nah ini yang kemudian dibawa oleh Nadir bin Haris. Nah, sekarang kita ketularan. Kowe lebih senang delok YouTube, delok TV ini Indonesia bisa. Kisah nyata ya toh. Sitok dolimi wong kok matine tabrak motor wis ngono. Sampai merombar ceritanya kowe wis ngerti hasil. Tapi sing mbok tonton terus. Kita punya penjelajah dunia. Gue tetap senangmu Vasco da Gama. Kita punya penjelajah dunia, Zulkarnain. Dari timur notok kulon dijelajahin dunia ini. Orang seneng maca oleh rasa. Jadi generasi kita sudah terlupakan dengan yang terjadi. Senengannya maca nih sing kula kotak ini.
Mari kembali maca Quran, maca hadis, kitab-kitab ulama. Mari dari ayat 3 niki jenengan ngaji seminggu kali kula niku kurang. Mergo utek jenengan sudah terbiasa tercuci oleh tulisan-tulisan orang niku sing digawa kali Nadir bin Haris. Walah mat lha isine Quran mung crita wong-wong biyen apa bedane karo majalah sing tak gawa teko Persia iki. Lha padha ya cerita wong-wong biyen. Alexander the Great, kita punya Persia tak pernah punya pemimpin yang jenenge Kisra ini. Semua padha. Dan ini kemudian yang dipolakan oleh orang-orang Yahudi. Wong Yahudi kuwi arep ngalahne Quran ora iso. Ketika orang Yahudi mengalahkan Quran gak iso, maka Yahudi nyerah. Quran sudah tidak bisa untuk dikalahkan. Akhirnya Yahudi mengalahkan Quran dengan cara menghadirkan bacaan-bacaan selain Quran. Lah parahe jamaah kula maca Quran mawon mboten sawis. Apa teko isine Quran. Makanya kalau matur telung ayat niki diterangke teng jenengan ngaji seminggu kali kula mohon kira. Mergo jenengan ngaji kali kula paling sak jam setengah mulai ndelok TV nek. Uang niku diomongi kon ngombe madu karo habatus sauda, yakin tetap kurang daripada vitamin-vitamin kimia. Kanjeng Nabi ngendikan bekam habatus sauda jinten hitam niku madu. Niku tetap kalah karo obat kolesterol sing jenenge Mac kuwi, Udrexin, kuwi tetep luwih nyatet ning kowe. Makane kula sering matur, apa lek Kanjeng Nabi dawuh wis lakoni wae, ora usah ndelok kok manfaate apa. Kanjeng Nabi jelas dawuh habatus sauda madu. Sifaul linnas, madu niku kanggo obate menungso. Apa ora kene nggo obat minimal kene sunah Kanjeng Nabi pun ngoten. Tapi wong kon konsumsi madu luwih percaya obat-obat kimia. Buktine madu entek ya srane sing rame, kuwi celak batu ya ora ono. Kuwi ora ono ya utang nek kan ngono to. Lah niku didapat dari mana? Itu tulisan-tulisan ulama. Pripun-pripun Kanjeng Nabi ya bekam, fasdu, ya fasdu itu diblerek untuk gede, bekam, fasdu, habatus sauda, madu. Jadi kalah mbek obat-obat kimia kalah. Karena apa? Karena referensi bacaan panjenengan ini sing beda. Oke, itu yang kemudian ditafsiri kasusnya Nadir bin Haris. Dia seorang pedagang yang setiap pulang dari Yaman, Syam atau Persia niku nggawa kitab-kitab atau buku-buku ten Jalalain wonten. Iki ngaji tafsir Jalalain. Ning Ibris ana? Kana, Jalalain sing ana. Ane ngaji Jalalain, makanya duwe urunan tumbas tafsir Jalalain, rong juz delek kuwi. Terjemahan mawon mboten sing petuan. Kalau tafsir Misbah, Al-Manar, terus Al-Marohi, Jalalain, Ibris, tafsir Munir, tafsir Imam Nawawi. Lanjutkan tafsir mimpi, ya toh. Wis las tafsir mimpi yang nyileh ning warung kan gitu. Penghapus ayat 34 sampai entek. Anu ya, 34 ya. Karena anak-anaknya dikenali Quran, nggih. Ben orang ini. Kita tuh punya semuanya, jenengan tanget napa? Anak niku kudu dikenali 10 orang yang sudah dipastikan masuk surga. 10 orang niku sing terakhir dhewe Abdurrahman bin Auf. Niku anakmu kudu kenal. Kudu kenal. Biar dia nanti akan tahu karakter 10 sahabat. Oh, aku lo milih niki mawon, Pak. Kalau milih dados Abdurrahman bin Auf sugih, kaya dhewe mlebu surga apa sing milih sugih. Kalau milih Sayyidina Ali mawon, kalau milih Sayyidina Abu Bakar mawon. Anak itu biar memilih. Orang kok kes utek niku Spiderman, Batman, boten. Ngawur. Sing kagungan mobil niku aja dangdutan ae Mas Edit barang.
Desain murotal. Ya kita harus potong kompas, kita harus potong tradisi-tradisi kita sendiri. Tolong belum papat sampai 40. Telung puluh loro, telung puluh telu, telung puluh papat. Kalimat intinya di ayat 37. Ditengeri ayat telung puluh itu. Dikembalikan ayat 37 kepada ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma lahum alla yu'adzibahumullahu wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'ah in awliya'uhu illal muttaquna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Niku ayat 34. Ning kono lewat pertanyaan, kenapa Allah tidak mengazab mereka padahal mereka menghalangi untuk mendatangi Masjidil Haram. Ayat 37 dipun ngendikane liyamizallahul khabisa minat thayyibi wa yaj'alal khabisa ba'dahum ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'alahu fi jahannam ulaika humul khasirun. Jadi 34 kali 37 tak jelas nih. Niki penutupnya dugi penjelasan mulai ngajeng wau. Ora nyemak ya, Mbok. Ben pinter. 34 sampai 40. Terus kalau polisi 30 itu. Wong-wong kafir kan gitu. Orang-orang kafir kan menghalangi Rasulullah dan pasukan Rasulullah, wong-wong muslim masuk Masjidil Haram. Mbah niku umroh, mbah niku haji. Yang jelas umroh, karena haji tahun 10 Hijriah. Maka ayat 34 tanglet ngene. Kenapa? Kita nu 34 nggih, terjemahane nggih. Dan mengapa Allah tidak Mengapa kenapa nggih? Kenapa Allah tidak mengazab orang yang menghalangi masuk Masjidil Haram. 37 siapa nih piye? Liyamizallahul khabis mana nih piye? Artinya terus itu agar Allah memisahkan golongan yang buruk dari yang baik dan menjadikan wis agar memisahkan Allah dipisahne napa? Baik dan buruk. Perhatikan. Ini kalimat penting itu begini. Kalimat ini ayat 37 niki kalimat akhirat. Senes kalimat dunia. Jadi kapan terjadi pemisahan ini? Ketika di akhirat. Paham? Gini. Jadi dugi mriki jenengan saged ngertos. Perhatikan ben wong dadi alim tenan. Islam kafir, baik, buruk, halal, haram. Selama masih di dunia, perhatikan, mesti campur. Ora sak keminti banget. Mbah Mudin saged haji. Iki mesti wonten campur tangane wong. Ngapa Gus? Pesawat. Sing gawe sapa? Tau, begini. Paham begini? Kowe ngaji dibantu karo sing gawe sapa? Wong Jepang. Wong Cina, jelas kafir.
Lalu pun ngeten iki jenengan kudu pirsa. Cara melihatnya dengan cara melihat hakikat. Pokoknya semua itu dari Allah dan digunakan kepada Allah. Tidak melihat apapun selain Allah. Hakikat. Jadi wonten kiai memiliki hubungan baik dengan seorang Cina. Bapak Imron itu sampai kapundhut bakul toko besi yang mitrane karo Cina. Cina yo oleh bati dienggo bangun kelenteng, bapak kula oleh bati dienggo minggah ka. Dem begini. Niki jelas kafir. Kafir Islam lek sing ning donya cam. Lah sing aneh di padha Islami. Ora gelem amon. Wong Islam kali kafir mau selama sing ning donya tetep campur. Paham? Lha kula ngertos dhewe. Abah umi kula niku 2008 haji wong loro. Dari nol berproses sampai gue mobil anaknya kuliah dhuwur kabeh sampai tindak haji, berikutnya tinggal nunggu sedon. Sing gede ini usahane sinten? Cina. Abah umi kula niku sing gede ini usahane Cina. Njaluk barang pinten mau sukane kali Cina. Tokone sampai madeg gede kadang-kadang sing ngewangi kan Cina. Cina dibantu bapak kula oleh batine dienggo rumah kelenteng, Jalan Cokro, madhep mulon gitu. Bapak kula oleh bati mergo dibantu Cina akhire iso ngajekne dhewe iso bangun omah dienggo nyup-nyupi kula, dienggo nguliahne kula. Lek kowe kalal karo gak gelem amon, kowe ora oleh ngaji kali kula. Wong kula saged pinter ngeten iki ya salah siji teko bondone arep piye? Hah? Lah niki kan aneh, niki mawon kalal karo niki jelas amor. Maka ditutup ayat 40. Diwaca 40 piye? Nikmal maula wa nikman nasir. Diwaca terjemahin. 40. Dan jika mereka berpaling maka ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah melindungi. Dia adalah sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik. Pun pasrahane Allah niki ayat 40. Serasa ketok, kula ya ora tau ndelok bondone bapak kula teko Cina, serasa ndelok, pokoke Cina niki diganti dadi Allah. Oleh teko Allah ya kula gunakne kangge Allah. Hasil akhirnya nggih tetep Allah. Lek kula pitati sitok-sitok, berarti kula saged mondok, saged kuliah, saged sampai sakniki dados ngeten iki ya mergo bondone Cina. Malah bapakku ora tau dhewe karo bondone wong Kerang. Kowe lek do blonjo ning Cina ora tau gelem blonjo ning pakku ta Mas. Kan ngono mikire. Kae kula tanggeti, Mas Yanto iso urip gede sampai sampe. Sing makan iso. Wong-wong sing ora poso to, mergo warunge lek pas poso buka. Apa kowe sing sok ketunan ngono kuwi? Ora oleh kemlinti kowe. Lah ya dulurane Mas Yanto sing warunge buka lek pas poso. Tekan nyalane wong ora poso. Wong gara-gara ora poso iso ngingoni putra-putrane. Terus kowe ngono, poso-poso warung. Padahal kowe butuh apa yo tulung nek Mas Yanto. Piye? Aku terus Mas Yanto ben ngomong, "Weh, aku iso urip iki nego wong ora poso." Mangkane ndelok kelawan hakikat, ndelok kelawan kacamata hakikat. Pun wonten iki. Ora enek selama sing ning donya tetep campur, ngoten. Kapan resike? Ya, kapan resike? Kapan jelase Islam tetep Islam, sing apik tetep apik, sing halal tetep halal ketika akhirat. Niku wis ketok. Maka ayat 39 dipun ngendikane, ditumpuk-tumpuk terus dilebokne neraka. Dipisah kali Gusti Allah. Lek sing ning donya ora dipisah. Maka senajan kowe takok, kenapa Allah tidak mengazab orang yang menghalangi masuk Masjidil Haram? Ya ben kumpul. Lah terus kumpul lah ya ora iso bedane Islam kafir halal haram. Engko pembedanya itu nan. Ayat 39 ngendikane Ibnu Abbas kula dudoi.
Tengok 38 38 ayat 38. Kata Ibnu Abbas, inilah ayat yang membuat kita ini muslimin menjadi optimis. Ayat 38 ngendikan Ibnu Abbas, inilah ayat yang membuat kita menjadi optimis. Piye nu? Ayatnya 38, coba terjemahannya. Katakanlah kepada orang-orang yang kafir itu, Abu Sufyan dan kawan-kawannya, jika mereka berhenti dari kekafirannya, niscaya Allah akan mengampuni dosa-dosa mereka yang telah lalu. Dan jika mereka kembali lagi memerangi Nabi, sungguh berlaku kepada mereka. Allah ngendikan dhewe, wong kafir kuwi mat omongi mat. Wong kafir ya omong. Lamun dhek gelem tobat maka diampuni Gusti. Iki wong kafir wae tobat diampuni. Ae dhewe iki kafir apa Islam? Islam. Nih sing awake dhewe mari yakin mlebu surga. Dadi lek kowe pengen optimis rasah maca komik, rasah maca kisah perjalanane wong-wong niku wae. Cukup maca Quran iso gedhekne atimu. Wong kafir ae apa tobat teko kafir terus mlebu Islam niku diampuni. Lah sakniki aneh, tiyang niku wis jelas-jelas maca kalimat tauhid la ilaha illallah ning carane lewat slametan ning malah di kafir nih. Lah wong kafir niki mawon gara-gara la ilaha illallah diampuni Gusti Allah. Saiki nek wong sing maca la ilaha illallah malah dadi kafir. Wong aneh. Dong nggih Bang nggih. Niku sing kita gak nih liyamizallahul khabisa minat thayyib. Dadi Gusti Allah niku bakal misah mangke sak sampune wonten akhirat. Lek sik ning donya niku ora bakal iso pisah. Mangane kowe rasa kemlinti rumangsamu paling bener wong uripmu wae sik kumpul karo kemaksiatan, kumpul karo wong kafir. Pomo jenengan sik jabat dadi mudin, Bang. Mati kowe yo ngrumat ora? Rumah. Terus kowe mulih dikai binat ora? Nggih. Terus kuwi mbok kowe nyekolahne nu yo. Lah iya. Ngono nu arep kemlinti kita kondi. Ya. Wong sing makan wae wong tukang men. Ngali ngono kan wong. Mangan dhisik iso ngomong. Dite ngedang. Mudeng Bang nggih. Lek sing ning donya rasa kemlinti. Kalau ini duwe kanca Pak santri. Delala omahe Jepara. Bakul apa anake bakul cendol. Wong Jepara, tukang ngukir, Pak. Ya tau nyantri, tau ngaji. Awake meriang, Pak. Lek kena pesanan teko luar negeri mergo dhek tukang ngukir kayu. Meriang awake. Apa dhek oleh pesanan kon gawe salib. Santri kon gawe kayu ukiran sing bentuke napa? Ya rezekine pakane anake. Berarti dhek oleh kaya teko wong ka. Saya kemliti. Oke. Apa sih urip ning donya rasa kemlentus? Mesti sik cam. Ora sok resik bandar. Iya. Mana modern jam zaman tahun 93 Mas. Sing makani tetep ngomong sing ora tau salah kuwi. Ate ning diparani wis nu gedhe teko sego berkat. Nah, berkatnya sing kei sapa? Ya wong tukang main-main kuwi. Ayo fair-fairan wae, Pak. Kula 93 urung iso mikir jenengan wis dadi modern. Jangan ngimami ning kerang endi sing bondo resik 100%. Ya. Ayo. Tak pengen nopo ya. Sangang puluh telu lho, sampai saat ini lho. Iso mangan mulai disodakoi wong-wong rasalah kuwi. Sing bondone amor maksiat-maksiat niku mulai main adu jago api turute. Sisi orang gini. Oleh duit tukoke rokok karo jamplok dikek sinten? Mamut. Mamut nek omah diklumpukne digo nyekolahne nu karo Mbak Yu. Duit dadu barang guys. Kalau tambah jelas itu duit dadu barang. Duit cuan barang.
Soale dadak aku ora ngerti cukan yo opo. Langsung cukan wis melok ngono. Tapi nek wis main bangun itu enggak enak ya. Langsung sih. Niku sing kula aturi wae rasa kemresik nggih. Nggih, terah yo eneng, Avatar yo eneng, Conan yo eneng ya didelok. Tapi kudu sebanding kowe kudu maca Quran. Ya apa ya didelok, YouTube ya didelok. Ya iki nembe rame Andika kangen band dibully karo Cah Ngamen kuwi ya didelok. Tapi lek urusan buli-bulian ora rasa ndelok Andika, Kanjeng Nabi entek ngawek kurang golek dibuli wong kafir. Ngono, pun paham maksudnya. Ya terus sing urip ning donya ya itu ya YouTube ya didelok, tapi bacaanmu Quran kudu kenceng. Mergo kowe ora bakal iso ucul sing hak karo sing batil mbok pisane ra iso lek sing urip ning alam tuh. Ya, kowe dikene dino. Nggih. Yo mati. Enggak ini. Oh wis. Nggih, dadi ora usah kemlinti. Urip ning donya tetep kumpul. Ora entek mbok goleki contone ra. Termasuk nggih Mbah Yai Judi barang, termasuk nggih kula barang. Mbah Yai Judi dadi kiai jog tahun 86 mlebu kerang tahun 90. Bondone wong kerang lho sing resik endi? Ya, ngimami ning omahe seplok. Ya wis jelas. Ora kena mikir resik-resikan lah. Oke, ngaten nggih. Dadi niku sampai ayat sekawan dosa. Insyaallah binding sekawan dosa setunggal juz 9 pun khatam mlebet juz 10. Kalian ma'amudan wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wa la minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.